Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya preduli dumateng sesami anggenipun lumampah gesang ing pasujaran kadonyan menika. Gusti Yesus ngajak para murid dalem menika anggenipun makarya kaya-kaya ranti wudel awit nggih kathah tiyang ingkang betahaken sih pitulungan dalem saengga kadangkala anggenipun pangladosan anggenipun makarya menika ngasih lali mangan menika temtu dados pemut lan kaca benggala tumraping kula panjenengan jaman biyen jaman enom utawi jaman cilik wektu nggo dolan wakeh ngasih lali nyambut gawe ning mandang wis nyambut gawe utawi wis dewasa lho nyambut gawe petel ngasih lali dolan. Nah menika wolak-wali ing jaman wolak-wali ing wektu anggenipun sejarah wonten ing alam gesang lan yen kula panjenengan namung nuruti padamelan utawi pakaryan kadangkala ya ora ana enteke termasuk ugi wonten ing pelayanan. Nek kula panjenengan estu tumemen anggenipun pangladosan wonten ing pasamuan umpaminipun ora ana enteke, ora ana lerene. Mila kadangkala lajeng wonten tiang-tiang sing anggenipun pelayanan ya sakmadya. Wonten ugi ingkang ngot-ngotan, wonten ugi sing blas cuek merga paham yen pelayanan kuwi ra ana enteke, ra ana lerene. Tur ora ngasilake apa-apa kanggo diri pribadi lan tundhonipun ingkang estu saged pelayanan sing ora ana enteke sing ra ana lerene menika nggih namung tiang-tiang tertentu sing duwe ati ana ing pelayanan. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika ngajak para murid supados sumingkir ngasuh sasampunipun pangladosan ngasih ora ana wektu kanggo mangan. Ning pranyata rikala sumingkir kathah tiyang sing mangertos lajeng nggih nututi lan tundhonipun kados pundi. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 6 ayat 3 ngantos dumugi 3 sekawan. Nalika samono para rasul padha ngumpul sowan Gusti Yesus lan nglaporake sing wis ditindakake lan diwulangake. Gusti banjur ngandika, saiki prayogane padha sumingkir menyang papan sepi perlu ngaso sawetara. Awit akeh wong sing padha lunga teka nganti padha ora kober mangan. Mula banjur padha budal numpak prau sumingkir menyang papan sing sepi. Nanging wong-wong padha weruh anggone padha budal lan padha ngerti menyang endi parane. Saka ing kutha ngendi-endi wong-wong padha mlaku darat mrana lan tekane malah disiki. Nalika Gusti Yesus ndarat
Priksa wong sak pirang-pirang banjur kraos welas, awit wong-wong iku kaya dene wedhus tanpa pangon. Mula nuli diparingi piwulang ruwa lan warna-warna. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak aos nyariosaken kados pundi para murid sasampunipun dipunutus dening Gusti Yesus martosaken Injil lan diparingi panguwasa paring kasarasan dumateng tiyang sing lara lan kabelenggu ing memala roh-roh ala. Para murid estu berhasil lan Gusti ngajak supados sumingkir sawetawis perlu ngasuh. Ning pranyata rikala badhe sumingkir ing papan sepi kathah tiyang sing mangertos lan nututi mlaku darat. Malah kepara lajeng le dumugi papan tujuan disiki. Anehipun sing tumrap kula menika luar biasa. Gusti Yesus ingkang priksa tiyang sak pirang-pirang boten lajeng mangkel utawa nesu utawa marah. Kadangkala awake dhewe yen duwe niat arep leren sik terus malah ana tamu utawa dikon nyambut gawe, rasane ati kan mangkel. Lah mung arep leren sedhela kok ora oleh, malah kon nyambut gawe. Ora dadi ati. Ning Gusti Yesus rikala mriksani kathah tiyang sing nututi lewat darat malah kraos welas. Nah menika kula kinten ingkang saged dados conto tulodo tumraping kula panjenengan yen dilalah ngadepi perkawis-perkawis utawi situasi-situasi sing ora dadi karepe awake dhewe. Aja ngasi awake dhewe terus muring-muring, terus nesu-nesu, terus ora dadi atine, mangkel, jengkel lan sak panunggalane. Gusti Yesus lan para murid kersanipun menika ngasuh sumingkir ben ora ana wong ganggu. Mila pados papan sepi, ning pranyata apa sing dadi kersane ora kelampah, malah sansaya kathah tiyang saking maneka warni kutha ambyuk metokake Gusti. Lan ingkang tuwuh ing manahipun Gusti menika rasa welas mesake. Kula piyambak sadar bilih kadangkala yen beda karo sing tak pingini, sok-sok ya langsung mak gregel nang ati. Mbok ora kewetu, ning tetep krasa ya ora ketung jengkel sedhela utawa ya tuwuh pitakenan, lho kok ngene to, lho kok ora wiwit to, lan sak panunggalane. Mila kula panjenengan katimbalan jejering murid-murid dalem Gusti tansah tinarbuka ing maneka warni perubahan-perubahan, termasuk maneka warni niat-niat sing kadangkala ora kalampah, ora merga awake dhewe sing ora bisa mujudake niat, ning merga situasi kondisi eksternal sing nuntut awake dhewe kudu tetep pelayanan. Kula panjenengan katimbalan ing situasi menapa kemawon wantun ngleksanani pelayanan kanthi penuh kabingahan, ampun ngantos terus mutung, ampun ngantos gampang jengkel, apa meneh muring-muring lan ngedalake tembung-tembung sing boten adamel renaning penggalih liyan. Awit bangun pasrawungan utawi gesang sesarengan sing begja rahayu, tentu kula panjenengan bangun iklim sing positif. Mbok kenyataane sok-sok negatif, mbok faktane sok-sok ya ora bener. Lan menika tentu tansah kedah kula panjenengan upadi, ya mbok menawa ora gampang ning awake dhewe tetep sadar. Kanthi menika tentu kula panjenengan saged tetep ngetingalake welas asih dalem Gusti tumraping gesang kaliyan sesami. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun
salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.